Moga. Ngono kok gua batang hop. Oh. Iso ngono ya? Dengkekku kumat. Iki lho mbok diobosi sithik. Lah iki wis di Tak obosane ya. Lah kok diobosi? Aku Carane piye, Mbak? Carane Lah iki diobos jabut pentile. ayo aja didemek. Iya ayo. Udon riyen lho rae. Heeh. Tresnane karo enak jenggo. Kok tresnane ra karuan. Pancen tresna kula kalih panjenengan wae. Ayo. Dalem. Mripatku aja, Bang. Sir kula men murup lho Sing rae. Bang rokoke wae. Nggih rae. Aku mau bablasan. Pancen jenenge wong Lho nggih ngoten Pak. mati iki kaya ngene iki. Lah, kedahe ngoten. Wong nyumet rokok iki. Ngoten nggih. Lah. Oh, mulane kok. Mulane ngoten. kowe ngomong dekne mau ngowah, ngowoh, ngowah, ngowoh. Iki aku ngomong apa iki? Ngomong apa iki? Lho. Kowe iki mudeng ora? Cukup le ngenyek. Lho, lah Cukup piye? le moyoki. Lah terus kepiye? Mikir, Wih. Medeni wong ngene liyon cah. jenengan sajang pripun wau, Pak? Kowe iki apa mudeng wong kene piyayi kene? Kowe mau bapak haji cara mati ketua apane ta mantuk meneng ae ngowah. Sopo iki? Sopo iki? Bapak Sarmadi kula pun tepang lho, Pak. Wakile mawon kula tepang kok. Sapa? Pak Dadi. Weh, Pak Sudadi Susila? Iya. Jenengan ngertos napa mboten? Ngerti? Lah iya padha ngertine. Aku iki meneng mung menehi kowe wektu ben awakmu ngomong karo Pak Sigit. Dadi ngono. Aja sok kala mangsa wong meneng iki dikira goblok. Dadi wong meneng Wong meneng itu adalah emas. Saiki kowe tak takoki Ono kalian apa? Pak Sigit. Heeh. Cedhak sithik Sebabe apa Heeh. bengi iki kok ana wayangan? Sedekah Ayo. bumi. sedekah bumi ngene kok. Kliru jawabane cah cilik kuwi. Tasakurane kabeh warga Trimulya ngunjuki rasa syukur ana ngarsane Gusti kang mulia. Kliru kok jawab wae iki lho, Git, Sigit. Lho, kok malah mbok jangkar iki lho. Piye? Pak Sigit kok mbok jangkar lho, Yon. Lho, sing jangkar- Awake dhewe iso sowan rene ya lumantar Pak Igit. Dadak iki. Lah kowe timbang nganggur ngowah-ngowoh ning kono ya ngopo? Lho, jenengan umpami mboten nelpon kula wau niki. Heeh. Kula turu lho, Pak. Lah Wong kowe turu kok Lah ndelke. Lah iya saiki jawab saya lho. Apa? Sebabnya apa bengi iki kok ana Ya wayangan? mergo iki syukuran sedekah bumi. Kliru. Cikal bakalan ndek mbiyen kaya ngono, Yon. Salah, kliru. Ana Uri-uri adat Salah. Nah, Salah. Nek biasanya daerah mriki wonten ketoprak. Salah. Lah saiki kowe tak takoni. Takok. Sebabe apa kok bengi iki ana wayangan? Sebabe ana duwike. Iya ya. Ya apa ora? Nggih leres Ya ya napa Pak Igit. mboten? Heeh. Umpami gak ana duwike, ora ngarah bengi iki dek ana wayangan. Umpamane Pak Sigit rene dhewe ya ora iso Ora ya. ngarah dibayar mergo gak ana duwike. Wah, Lho, nggih. lho, Leres lho. Pak. Berarti manut dhuwit Pak Lah ngono berarti. kok ngaku. Salah. Lah pripun? Aku ora ngerti wujude duit tapi ngerti-ngerti aku iso mayang ning kene. Jenengan iki Iya. mboten ngertos wujude duit. Ora ana duwite panitia malam hari ini. Lho, Iso wayangan. Berarti kok Pak Sigit ikhlas Pak jenengan. Ikhlas. Wah, ikhlas lahir batin yo. ikhlas nek mboten dibayar jenengan. Lho, aku ditransfer pisan. Wong omong-omongan gur ditransfer metune angka karo angka ning HP ngono iki tok. Kan ora ana duwite. Ancen nilate lunyu. Lho nek ora lunyu ya ora dalang no, Yon. Lah iya no. Lah iya mulane kok. Lah iya perkarane ya kuwi. Ngene lho Yon, Liyon. Bengi iki kowe karo Nanda ditimbali sowan rene. Nggih. Kon ndongake warga Trimulya nggone ngadani sedekah bumi. Nah. Ndongake warga kene. Lah ndonga napa wong piyayi mriki wis do sregep ndonga kok, Pak. Kula mboten usah ndongake. Awakmu iki ditanggap nyuk-munyuk. Lah sing ngomong dikubur sapa? Paling ora ya ndongake ngono lho. Ndonga Iya, kaya Ya. ngene iki. Menyang Blora bablas pati. maksude. Muga-muga warga masyarakat Trimulya kathah rejeki. Amin. Oh. Ya. Mara juwana, mara gabus. Heeh. Warga Trimulya Warga Trimulya muga-muga iso nyembelah wedhus kabeh. Oh, Gurine kok ana beh iku apa? ya maksudnya wedhus terus kabeh ben kabeh Ora ngono iso kuwi. pari. Mergo kok kan apa jenenge kurban Heeh, nggih anak parian nggih ora level iki. nang parian. Mara tuwa
Lho, maratuamu jare mati. Maratuwa sing anyar iki. Yo, ngono. bojone akeh, Pak. Maratuwa dicokot kirik. Ora rabies. Lho, iki parian yo Nanda. Iya. Meneng wae. Berarti meneng ae aku. Iya. Iya. Maratuwa dicokot kirik. Ya lara no yen yen. Git sikit. Diam git. Oh, berarti aku karena Nanda menang. Iya, Ya kan wis, meneng, ndang Pak. ngomong. Omong terus kit mau ndak ora pegel lho. Maratuwa dicokot kirik. Warga Trimulya ora ndek dhuwit. Duwe no, Pak. Duwe duit no. Ana sing duwe ya ana sing ora mergo kahanane donya ngono lho. Mas. ngono. Lamun duwe dhuwit kuwi ditabung. Lah iya, piyai mriki iki sugih-sugih kabeh lho, Yon. Aku ora ngomong melarat kok. Lah kok ngomong ora ndek duit mau. Tegese sing cilik ora duwe duwit. Sing bocah cilik-cilik. no. Dadi Aku kaya yo ngono. ndedonga muga warga mriki sehat sedaya nggih Pak nggih. Amin. Mugi-mugi sing cilik pinter sekolahe. Amin. Sing sepuh-sepuh diparingi panjang yuswane. Amin. Sing prawan-prawan dicedhakke jodhone amin Allahumma. Amin. Sing rondo-rondo yo tak dongake Rondo ya mbok dongake. melu urun nek. Ngono ya. Urun kok. Ya. Rondo sing umur 30 mengisor muga-muga diparingi jodoh melih amin Allahumma. Amin. Sing jodoh umur 50 munggah ampun rabi melih. Lho lah ngapa kok ora rabi melih? Nak meteng medeni wong. Lah kok iso ngono? Lah tanggaku umur 50 nikah meteng bayine lahir kecantol-cantol. Mergo saking tuweke ngono ya. Alah yo ndongakno yo kabeh muga-muga seger waras, rezekine lancar. Amin. Ndongake nganggo tembang dah, Ndongakno nganggo tembang. Iya. Sapa ora kowe? Iya. Turi Andani. putih. Turi putih. Pelak. Ngerti panjenengan Pak Sarmati apa ora? Ngerti. Pak Sarmati. Ngerti. Sing pundi piyayine? Lah lho. Sing pundi Pak Haji Sarmati? Bapak. Pak Haji Sarmati pundi? Iya ngerti kok. Ini Bapak. Lah kok ngene nganggur iki lho? Lah engko sing mantuk ndara Pak Haji Sarmadi ya. Lah nek ora enek. Ora ana ya turu. Pak Haji Sarmadi mboten mriki nggih. Mriki. Oh nek kono apa lho Pak Haji Sarmadi? Kancaku. Kanca apa, Yon? Miang. Juru muti ta? Lho. Oh iya. Ayo nembang ya. Nyanyi, mumpung Pak Haji Sarmadi yang mriki. Nggih. Ya Ketua panitiane. Sembah nuwun nggih Pak Pur, napa Pak Purnawi. Nggih. Ayo, hitung. Iso nembang apa ora liyon kuwi dah? Saged no, Pak. Menawi saged. Nek mboten saged potong, Pak. Ayo, jajali. Ha. Pak Sarmadi. Nek apa piyayine? Kok nek kono apa kok piyayine iki lho? Lah piye ki takon kok. Iki nembang, Yon. Ngene lho, nak aku nembang, aku saut, ngono aku saut. Ngono. Aku saut. Ngono. Iya. Iya. Tembange turi putih tapi diganti lagune. Ngono iya. Mudeng ora kowe? Ya ora. Ya. Pak Sam. Iki kok mbok saut ngene? Lah jare kok nyaut. Iku tak saut apa tak keleti? Ya mbok saut ya. Lah iya. Maksudnya ngene lho, aku ora mbok saut ngono. Maksudnya aku dampingi. Dampingi. Iya. Heeh. Ya. Pak Sarmati. Maksudmu apa? Jare mau kon dampingi. Kowe kok goblok iki pakanamu apa, Yon? Telek ngono kok. Maksudnya nandang nembang, pasar mati, terus lambene nanda iki mau saut nganggo lambemu. Lah, Ngono lho. cangkemmu hubungno cangkemku. Ngerti ra? Padha Iya. nembange lambene digunakke dienggo nyaut. Oke. Lambene nggo nyaut lambene nanda. Berarti lambene kula templekke lambene Nanda. Ya. Nyaut. Nyaut. Iya. Mudeng. Yo. Ini ngapa cah kok malah medeni wong ini. Pas ora? Pas. Pak Sarmati. Yon, Ana apa? Pak Sarmati. Yon. Maksudnya ora disaut terus kowe ngambung nanda ki ora. Lah, pripun? Ning kowe melu nembang.
Lah ngono. Muga panjang ora rejeki apa piye sing penting akhirane i. Wong loro ya angel kabeh ora jelas omongmu kok. Engko kapan ngarepe A ya nggurine A. Heeh. Ngarepe O nggurine O. Gurine i yo i. I ya I ngono. Malah ngambung kowe aku. Lah ngopo? Najis. Kok gayamu kok gemagus kowe? Aku elak ngono kok. Lah ya adek ngono. Ayo. Ya. Pak Sarmati. Pak Sarmati. Yayine gagah tur gemati. Pak Sarmati pinter ngaji. Mugi-mugi kathah rejeki. Amin. Mugi-mugi kathah rejeki. Kowe kuat kabeh ya. Wes akeh gawe apa wes iso-iso. Tenan ora? Heeh. Bapak Sugeng. Bapak Sugeng. Pak RT iku. Geng geng. RT 17 Geng. di Kumo Wayang Antasena kuwi. Geng. Ya ya ya. Lho. Bapak Sugeng. Bapak Sugeng. Piyaine gagah mboten nate bileng. Bapak Sugeng piyaine meneng. Apa iki? Ayo yun kok apa iki nganggur iki piye to? Nak eng yo eng. Aku iki ora Google kok, Dah. Lah yo ayo digoleki. Ya ya, sampean asmane angel ra umum kok, Pak. Bapak Sugeng piyaine meneng. Tak dongake kathah rejeki ageng. Tak dongake kathah rejeki ageng. Sekalian kersa iki Pak Purnawi. Pak Purnawi. Heeh. Nggih. Pak Purnawi. Pak Purnawi. Wi, wi. Yo, Pak Purnawi apa? Wi, ya ya. Gurine i lho. I. Iya ya. Pak Purnawi. Pak Purnawi. Yayine brengosen ireng sekali. Pak Purnawi piyaine nyawiji. Mugi saged munggah haji. Amin. Mugi saged munggah haji. Pak Purnawi, saiki kowe ibu-ibu PKK iki. Nah, Sumiati. Sumiati. piyayine ayu rada gedhi. Ana plandeng temumpang bedak. Raine glowing sikile mlethek. Raine Kowe malah meletek-meletek sikile wong kurang ajar kowe. pripun, Pak? Kowe ora ngilu sikilmu dhewe kuwi. Lha kenging napa sikile kula? Sikilmu deloken kurang meletek sikilmu. Sikile kula niki mboten mlethek. Lah apa? Kula ukir. Dan lain daripada yang lain. Coba sinden-sinden ngematke sikile liyan iki bersine coba. Ampun dinate tak critani. Piye napa? Diwinane ana sinden kudus, Heeh. ngematke sikilku mlethek terus goleki aku. Jatuh cinta. Sindan Kudus. Heeh. Berarti padha nak menawa sindene Sakranerat iki do seneng kowe. Duh, goleki aku. Golek iki mergo seneng. Nagih utang. Kok iso nagih utang iki lho Yon. Mergo wis saking akrabe. Lah iya. Apa neh? Ayo parikan neh. Pari aneh. Apa dalange mau gaweno? Hah? Aja rasa. Oke lho sinden. Lho, sindene. Ya. Jenengan yut, buyut. Buyut-buyut kowe. Buyuyun kok buyut. Nggih niki ampun buyut to, Pak. Oh iya. Sembrono. Duh dereng. Dereng. Ya urung. Ah, buyuyun. Piye? Nome ngentek wong lanang mesti. Iya no Bu Yuyun kok. Sajaanmu wong lanang tak entekke tak kapake. Tegese dintekke katresnane kalih swantene panjenengan. Ora karepe ra ngono. Lah napa no? Lah apa kok? Wis kok tak WA Bu mengke. Kok mbok WA nganggur. Bu Yuyun. Heeh. Iso ora un iki. On, buyuyun. Sinden buyuyun. Yuyun sinden Bu Yuyun. Sing disenengi dahar mimihun. Bu Yuyun lambene manyun. Un. Wangi iki. Halo, ayo. Un. Lho. Apa buyuyun? Nek mesem manyun.
Wis sing pas nggo nadanmu. Lah ya pas. Bu Yuyu nek mesem manyun. Mugi-mugi selalu tersenyum. Mugi-mugi selalu tersenyum. Aya. Aku ambung ayut. Kok aku ambung ayat omonganmu. Kowe karo buyut ya doyan. Alah anane ngono nderang ngono no. Omonganmu Lah kok sing iso. ayu ya ora gelem karo aku. Lah iki saiki. Lho. Eni Wulandari. Lirikane tajem sekali. Eni Wulandari sumetur siji. Mugi-mugi aja duwe anak lagi. Mugi-mugi aja duwe anak lagi. Tak pengen anak neh. Sebabe apa? Kelemon, Pak. Lho kok iso kelemon iki lho. Ya mergo wong lemu kuwi nak bobot meleh kuwi rentang bahaya. Kowe kok ketoke nak karo niki ketoke nak kalih bueni kok ketok Coba sil Mbak ngono ini lho. kon jumeneng. Ketoke nak karo bueni kok ketok sil ngono gini kowe. Sil aku. Ono apa? Ora cocok. Lho, Mbak Eni kuwi Nang nggih ora cocok ku lho. masa? Nggih. Iyalah, kene Mbak Eni. Aja ninggal aku trimo bunceng. Wiwit budal Janjine bebarengan. dalu Mbak Eni. Nggih sugeng dalu Mbak Limbu, yung canggih. Sowan wonten Trimulya. Nggih. Kelingan suan rene biyen terakhir kae yoga-yoga disir Pak Wagimin do tayuban juga Oh dhewe. nggih. Lah iki ana suan rene sedekah bumi ndongake napa dhateng warga Trimulya, Mbak Eni. Nggih, mugi-mugi warga Trimulya murah sandang pangan seger kuwarasan. Amin. Amin. Murah sandang pangan, seger Kuwarasan, kuwarasan. nggih. Lah niki wonten Mas Nanda, wonten Mas Loyen. Liun. Liun. Lengo niki to. Lengo. Nggih. Upama padha legane sampean milih Liun apa Nanda, Mbak Eni? Upama. Lho, jenengan niku lho pitakone kok nggih aneh. Lah piye? Mbok yo mendem yo tetep milih Mas Nanda to. Krungu kowe yon, kowe krungu. Kowe krungu. Aku malah alhamdulillah Lah kok alhamdulillah. ora dipilih. Lah kene. Niki dipangan nyereti ya kok. Kok iso nyereti lho? Omonganmu kok ngono iki lho. Mbok padake apa roti moho napa piye? Ibarat telo Nyereti. iki ora iso medhok. Kok kaya ngene ora medhok ya malah mempurno. Lho, Mas yo buene iki sepuh yon. Lho, tapi nek dijak ning ndi pantes. Lah ndi iki tak jak aku ora pantes. Lah mbok jak ning ndi? Nek bali desa Acara apa? reksa lansia niku, Pak. Lho, Sembrono. kok preksa langsung yai lho. Lah iya. Kowe kok ketoke sia-sia karo buene iki ndek. Gelem ora gelem bengi iki kowe jodone Mbak Eni. Lah. Rungokno. Aja Astagfirullah. ngenyek lek tuwa. Tuwa lah ngene iki nek dikomuyah gurih mangsa. Oh, krungu kowe. Kok kaya suwike dikomuyah. Ya, ora sijine dikancani Mbak Desi. Oh, Mbak Desi. Ya. Oh, deloki. Desi ben karo Nanda. Nah, Deloki iki iki cocok. malahan cocok iki. Ya jatahmu tetep aku Mas Sam. Wis ora usah mepet-mepet. Lah ono apa? Bayane. Aku mau bar wundu. Wah, diguyu jagat. Aku ndok sing ganteng aku. Lho. Apik pas padha dhuwure. Aku padha ndeke. Lah iya berarti kan wis jodone to. Wis ora usah rangkul-rangkul kene gini. Lah gini dirangkul. Urung bakrim. Lho bakrem mbakmu. Kok bakrem? Krem. Muhrim kok bakrem. Bakrem mek bakrem. Bakrem patak sesat gitu. Mboten bakrim niku. Muhrim.
Mukrem kok bakrem iku piye? Wis yo tak gendeng tak gendeng. Mbak Desi, Dalem Mas Nanda. pripun kabare? Alah baik. Baik sekali. Oh, baik Walah, sekali. walah. Mau mriki jenengan kalih sinten? Ya sama adik Mas Nanda. Oh, sama Sama adik. Lho aku nak adik. mau ngomongin sop enak ngene lho, Yon. Lho. Eni. Dalem sayang. Kok nggo sayang banget. Lah piye sayang pora karo aku? Ya mau rene karo sapa? Aku dhewean, Mas. Ya wis kok nak ngono nak balik dhewe-dhewe. Piye to? Dhewe-dhewe. Kok ora mesra. Ben ketok mesra nembang dan terus sama. Bange napa? Bawa podang kuning, bawa podang Kodang kuning. kuning, kodang kuning. Ayo Mbak Desi gandrung Mas Anda. Nadian wujud. Ayo Des. Nadian wujud temong peksi. Yen tinemu dadi jodhone Desi karo Nanda, besok dadi manten bulan madu ning ndi ndak mbok Neng ndi? Pengen neng ndi? Minimal di Bali lah Mas Neng ya. Bali, Di Pulau Bali. Dewata Bali. Heeh. Nanti kita ke sana ya? Iya, Oke, pemandangannya neng kan Bali. bagus di Iya. pantai nanti ya. Iya. Sayang. Neng Bali. Besok awake dhewe bulan madu nendi. Nek kono lho Jatiwangi. Kok ning Kok Jatiwangi? cedak men ngopo? Cedak nek Jatiwangi ngono wis sangete ra umum. Ono apane? Kok nampane Nek kono ana kodhok pirang-pirang. Kowe kok ngerti ning kono ana kodhok, Yon? Aku mau liwat rono kok. Diceluk ngono. Kok iso nyeluk? Diceluk piye? Kon mampir Pak nggawa parian. Piye? Tanjung Perak kapale kobong. Maksude. Monggo pinarak kamare kosong. Ning Jatiwangi berarti ngono. Terus Terus ana parikane meneh ora? Ana neh ora? ana. Piye? Terus tak bales no. Piye? Kapal keruk gedi-gedi Maksude? mungkin kula pinarak kalih Pak Sarmadi. Pak Sarmadi kok mbok ngotengke. Lah nek menawa gelem ngancani. Ya mboten kok iso. Terus ke Mbak Desi. Mesra to sampean. Wong ayu. Kok Dalem sayang. Ibarat sliramu dadi kembang aku sing dadi tawone. Esuk tak entup, sore tak entup, bengi tak entup, ora kober garing. Entup-entupan terus. Kowe lho, tanggane wis tup-tupan awake dhewe ora nyapa-nyapa lho. iya sayang. Ibarat sliramu Nggih. dadi kompor, Tadi kompor. aku sing dadi mancine. Heeh, ditangkringi. Esuk tak tangkringi, Heeh. sore tak tangkringi, Heeh. sore awan bengi tak tangkringi terus. Aku mbok pangkringi seapan. Liun, Kok kaya pitik. Liun. Nggih, Pak. Upama Mbak Eni dadi ambulan, kowe dadi apane, Yun? Aku dadi supire. Lah mayite. Sampean. Hus. Sembrono. Jangan ada madakna bojoku tek ambulan. Lho kok Lah bentek ngono kok. Sayang. Kowe lho mesra-mesra. Ibarate slirahmu dadi kembang, kembang. aku dadi obat suket. Kok iso dadi Malah obat mati no. Lah nggih ben mati katresnane. dadi ben Iya, toh, kaping malah Malah kowe dadi rondak. Iya kok iso. Mbak Desi bulan madu ning Bali. Makme apa? Makme apa ning? Makme Ayam betutu ya. ayam Iya. betutu. Iya, malam betutu. Ayam betutu. Enak banget. Apa? Wah, dhewe mama apa? Wis grontol. Alah, rasa burik, go rasa burik. Mesakne ya. Oh mesake. Ben ora kena penyakit gula. Tak tumpaki tenan lho. Sia-sia kok ape Lah mbok iya tumpaki? toh. Keliling Pulau Dewata Bali Mas Nanda numpak apa karo Mbak Desi? Mobilnya Alphard ya, biar Iya, biar iya. ada sunroofnya. Heeh, Ya. kita nanti lihat pemandangan dari atas mobil. Loh, aku numpak Alphard ono sunroof-e. Aku mbok tumbak napa? Gandul truk. Ya ora ngono kuwi to, mbok sing mesra karo bojone. Gandul truk ben gak masuk angin, ben ora mabuk ngono lho.
Coba Mbak ini gandrung liun menora, japane menora nyelekit terus ngene. Sesuk tak tukokno sing kaya bojone Nanda. Tak tukok begel ya. Kok begel apa? Begel iki apa? Untui lho begel. Behel, behel. Oh, Behel. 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 Behel no. Lah kono ayu ya behel awakmu sedengan darah begel no. Mbok padake bangunan. Halo. Laku alon-alon. Semanis nang make. Badhe tindak pundi Mbak ini? Niki badhe mbuak batang, Mas. Ayang, ayang. Ayang-ayang apa? Rasa ngamuk kok. Ngono kok gua batang hut. Oh. Iso ngono ya? Dengkekku kumat. Iki lho mbok diobosi sithik. Lah iki wis di Tak obosane ya. Lah kok diobosi? Aku Carane piye, Mbak? Carane Lah iki diobos jabut bandile. Ayo aja didemek lho. Iki tak tinggal omah mau kok. Lho, masa mbok tinggal omah? Nak tak gawa nakal terus kok. Kok beda ya, aku digenjong liun. Kok empuk. Sprint bet kok. Ayo dah, gandrung geni kowe dah, gandrung Desi. Wesu enggon kula Romantis ta? Omah-omah iki alung ora usah romantis-romantisan. Lah opo lho? Terkadang omah-omah sing romantis pegatan ya akeh kok. Iso ngono. Alung ini iki ae sing penting ayem ngasih tuwek, ngono lho. Bentan aku mbok gandring kok Gandrung. Gandrung kok gandring iki lho. Kok kaya keris iki lho. Liun poso nembang. Tunjukkan. Buktikan. Bisa paling ora iso, paling ora iso. Nanoneng Golek isi podang. Iya. Ku jenang. iya iso. Kapan latihannya nembang Dek nek? Adek kaya wong kanyeben lah. Mergo antarane suara dan pitaku iki lagi gak beres. Gak sinkron. Gak sinkron. Kan masuk angin, kayak iki anginnya gede nih kok. Mbak ini nano. Iba bunga henga tiku. Mbak Desi. Nyanding bisa dadi Oke, engko saking Mas Doyik podang kuning ngono. Ngomong berdadak laktak. Yo podang kuning karya Wak Darno ngawi kunjuk sedaya panitia lan warga Desa Trimulya sedaya. Monggo, Cok.
Mbak Desi kalian Mbak Eni. Wah, kuwi mau podang kuning. Podang kuning. Mas Yun. Wah, iya, heeh. Iki mau panitia yo gersake lelagon ninggal katresnan ning ko. Niki nggih wonten, Pak. Heeh. Memanik. Memane. Oke. Memanik lagu saking Mas Sun Gondrong. Oh nggih, Tulung leres. Aku. Nggih. Niki wau bapake nyuwun memanik. Oke. Memanik menika sing nembang nggih asli saking Tulungagung kedahipun. Lah, sinten menika? Mbak Imro'atul Imam menika kelahiran Tulungagung. Katut jago wonten Rembang. Rembang. Nggih. Oh, Buima. Buima. Lah iya. Sing ana ciri khase. Ciri khasnya apa? Ana tai lalate. Tai lalat iki piye? Tai lalat iki telek laler lho, Pak. Oh. Andeng-andeng. Andeng-andeng. Oh, andeng-andeng cilik katon manis kae tai lalat. Heeh. Bojomu kae ning kuwi pi gwedhi jenenge apa wae? Lah menika mboten tai lalat. Apa? Iku tai Kebu. sapi. Pak. Gak iso ngono iki lho, gak iso. Ah, Mriki-mriki Mbak Ima. Bima. Tutuk. Diajeng Anjas Moro. Tuk. Kangen ku tanpa upama. Wah, iki kaya ketoprake BK ini. Ana apa, Yun? Lakone apa kok Anjas Moro? Damar wulan iki lho. Aku kebu marcuet. Ya ora. Ora Minak nyambung. jinggo. Minak gocing. Ana damar wulan, ana Anjas Moro, ana minak jinggo. Ya ana dayune. Dayune sapa? Pak Sigit. Ngono. Ngono. Ya. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Coba imbang ana rasa tresnamu marang pun Kakang wong ayu. Was lawas anggonku Ngiyong. Metune saiki aja. Ngosah, sesuk metune mengko. Urung. Ya rembukan sik karo Dayun. Iya. Yun, Iki mumpung aku kudu nggawa tukang kentongan ket sore taktok kae. Dayun iki piye, Yun? Ngomongnya minak jero sing penak. Sing kepiye no? Dayun. Dayun. Nggih, lurae. Iwak bandeng coplok matane. Bacot seneng goleki nomor WA-ne. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu, mablang-mablang lurae. Cocok kita iki karo aku. Nggih. Wis cocok. Ayo wong ayu. Iya, Dayun. Udon riyen lurae. Heeh. Tresnane karo enak jenggo. Tresnane ra karuan. Pancen tresna kula kalih panjenengan lurae. Dayun. Dalem Mripatku aja bang. sir kula men murup Sing lurae. abang rokoke wae. Nggih lurae. aku mau bablasan. Pancen jenenge wong Lho nggih ngoten, Pak. mati iki kaya ngene iki. Lah, kedahe ngoten. Wong nyumet rokok ya niku kari Lah ngubeni lah nggih ngoten kedahe lah ben penak.
Ben penak ngoten kudune. Arep Ben rukun ketok rukun. Rukun. Arep nyumet rokok wae kok kaya wong stroke. Terus ke gandrung. Nyoh sumpet dhewe. Ngeling ana Rokoke goreng, korake gawa. Sumpet. nalika dina Lali sing. Toprake wah apik tenan. Sayang sitis. Apa? Lanangane ora pati yo gandeng tenan. Damar wulan lho, damar wulan. Iki kan dadi apa? Ki dadi apa? Penonton sing mendem ngono kok. Ana penonton mendem barang iki lho. Akeh lho sing nonton toprak mendem tukaran. Jarene Dayun. Iki Nak Iki nak singgo. Lah iya iki ya double kok. Double kok aja mendem-mendem ngono ah. Ayo coba wong ayu. sliramu nate ngendika tresno lair terus sing Tresnaku lan tresnamu yen ana pepalang bakal tak pateni ning papan kene wong ayu. Nak jinggo ganti ira-iran coplok. Nak jinggo kok ira-irane kaya ngono. Nah, khas blambiangan. Kok angel. Wah. Nah, Malah kaya kayu bar diamplas. Ya wis dicoplok ora apa-apa. Nah. iya. Sedangmu tersemarang pun kakang wong ayu. Hiang hiang yang damar wulan. Loh, oke piye? Ngenteni tutuke aku. Ketuk-ketuke jak. Tuk Gat. tuk tuk. Ayo. Oh. Ayo bisa. Ayo. Tuk no gat. Ayo. Banter gat. Ah, bener. Manut kaya- omong Ilion jare kon tuk. kok kaya bakul bakso kowe Gat. Iku nutuk beduk nek musola. Tok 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 ngono. Ayo. Ayo. Dalem lurae. Iki sapa? Sing wani ngobonai belumbangan. Sopo kowe? Ana menungso sing yak-yakan wani lumebo ning taman kaputren kene. Aku damar wulan. Niki pusakane. Minak jinggo. Kowe damar wulan. Iya. Aku minak singgo. Arep nagih janji Janji apa? karo Subo Siti Kencana. Subo Siti Kencana Wungu arep ngopo? Rikala semono janji yen arep dijodoke karo aku. Ora bisa. Lah kok ora iso? Sing dadi pepalange ya aku. Sing dadi pepalange ya aku. Kowe becik nak wis. Damar wulan sing dadi. Ana apa? Ora anake daleng tak tekek. Lho kuwi anakku memberi ilustrasi lho. Kok ilustrasi kok tak tuk tak tuk. Lah dene kan minangka dalange bengi iki kok. Taman wulan. Piye? Sumikira kowe aja dadi watu sesandungan. Aku sing dadi pepalangmu. Dayo. Dalem lurae. Iki kepiye? Dijak perang mawon lurae. Perang wae kowe becik kowe sumikir. Kowe bakal mati nek tanganku. Maju sejangkah temtokke papan kene sapa sing mati, aku apa kowe? Ayo tak ladeni. Iki ne wong ayu anjes. Mas arep maju perang. Ban. Ayo. Iki piye lan rotoke piye rotoke?
Bakti Kuncoro. Bakti Kuncoro. Maju ame Damar Wulan. Kene sing wong ayu aja semoro. Gangsaran. Opera lho, Yon. Wow. Jurus macan kumbang. Loh, jurus apa iku? Dadu. Toklak toklak toklak. Ngopiok Lah dadu. iya dadu. Kulino kowe. Sumingir kowe Damar Wulan. Bakal mati nek tanganku. Wo. Wow, wow. Remban apa? Kores, Pak. Hut. Oh. Kok terus nyocor Bu Yuyun. Ha iya. Koprol. Hut. Oh. Hi. Allah. Oh, slow motion. Apik. Ampun kalah lurae. Angin panjang kurang ajar. Enten napa lurae? Aku tiba malah ditabungi. Kersane mboten lara. Damar Wulan. Kowe kok tenanan. Koprol. What? Oh, blatak. Dayon, Dalem lurae. kupingku budek. Sebabe Dileboni janggel jago. Damar Wulan kowe kurang ajar kowe. Kok jangkil jagung iki piye? Lah mok tonyol-tonyol. Ayo maju. Maju aku. Yo. Iya. Kawangan iki. Wit iya. Wit. Hit. Hit. Dayon, dalem lurae. Damar Wulan wis mati. Ayo bali ana ing Blumbangan. Blambiangan. Hah? Blambiangan. Iki bindeng. Oh. Ayo bali ning Blumbangan. Lho, kok lali putrine ora digawa boyong mulih sisan. Ora Dayon. Wis rampung kedobrane. Ora omong. Aku klempok tenan iki. Ana apa? Awakku semene tuwabuhi terus kok. Ya ora masalah. Iki memanik iki mau. Nah, nggih pinangkane niki mau. Mbak Imro'atul Imam Firdaus. Lah nggih. Sinareng cakraning rat. Heeh. Kepareng matur niki wau ugi wonten panyuwunan namung ngemutaken Nggih. saking Pak
RT nggih, Pak Sugeng. Nggih ngersakne napa Bapak? Sambil kemangi. Oke. Nggih. Ya mungkin tak pilih sing gayeng-gayeng kok. Nggih, kersane Pak Dalang mboten supe. Nggih. Oh ya. Memanek dikancani karo Mbak Ida Lala wong loro. Siap. Neno nanai nenenai nonanung. Ya coba Mas Ndoye Dwiandaya coba kaya mumpung ditunggoni adine wadon Mas Ndoye. Oh nggih. Mbak adine wadon bangga. Wah kakakku pinter. Anu piye? Desi awakmu bangga ta ora Mas? Untungnya ra udan iki Mbak, aku karo Masku sepanggung. Kakak beradik. Kakak beradik Mas Ndoye karo Mbak Desi. Percaya apa ora Yon? Percaya ora Mbak Desi kok adike Mas Doyi? Ketoke kok ora ya? Ono. Biasane ana mirip-miripe ngono ya. Umpama aku percaya terus digodo malaikat. Lah kene kok ngono. Pak putrane jenengan kalih nderek niki nggih. Siji. Lho kakake jagat nderek turun. Sing ndi kakek jagat? Nek kodul. Lah aku anakku patutan karo Ima. Anakku karo Ima men anggar ketemu aku. Ndak sikit. Ya duwe, Pak. Iki nonton ketoprak ya ketemu ana wayang ya ketemu ning dol ning ndi eneng. Wah. Dul ada di Ya mana? Allah. Iya. Budiano nyedak kali. Celo ah. Budiano. Ayo Mas Doyi, memanik Mas Doyi yo. Balungan melu-melu di